Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur kinasih, pepanggian malih wonten ing cariyos basa Jawi. Mugi kahananipun tansah sehat lan lancar anggenipun makarya. Amin. Wedah niki kula badhe ngaturi cerita nanging kapendhet saking rubrika Rena-rena. Mbok menawi niki kisah nyata nggih. Dados wonten sawene tiyang ingkang dipun eloni boyo putih. Wah. Menawi kita kepanggian mawon, mbok menawi sampun ajrih nggih. Maning niki boyo putihe ingkang ngersakaken nderek piyambakipun. Kados pundi lampahipun, semoga sugeng midhangetaken. Ing sakiwa tengene petilasan Kraton Blambangan Banyuwangi nganti tumekaning saiki isih akeh tinemu nuansa gaib lan angker. Kuburane Prabu Tawang Alun ing Desa Gombolirang, Kecamatan Kabat uga isih nyengker wewadi sing durung kawiyak. Kuburane jejer pitu mergo jarene Sang Prabu tau mati kaping pitu. Ing kali sakulone Reca Macan Putih Gerbang Desa Gombolirang, akeh warga sing asring meruhi boyo putih padha langen. Bareng dicedhaki jebul mung kayu utawa blarak keli. Ning durung suwe iki, Haji Sumardiyono warga dusun Sumberan RT 2 RW 1 Desa Macan Putih Kecamatan Kabat Kabupaten Banyuwangi nemu boyo putih sing lulut manut lan ora nakal. Ana sing kandha boyo putih wadon iku panjalmane putrine Prabu Tawang Alun. Apa bener ngono? Aku dhewe gumun, Mas. Mosok ana boyo kok ora gelem diseleh ing jeding utawa banyu. Senengane dolanan karo bocah-bocah cilik ing emperan. Yen wengi mlebu omah, turu ana karpet, sinambi mripate ketap-ketip nguasake giaran TV. Kaya-kaya bajul iki ngerti banget. Yen diputerake sinetron pilih turu. Ning yen berita kahanane donya, pejabat selingkuh, korupsi lan gegeran ing Aceh saja nyetitikake. Dawuh Haji Sumardiyono. Telung dina sadurunge nemu boyo, Rebo 6 Oktober 2004, Haji Sumardiyono sebut wae Abah Marti ngimpi ditemoni perawan ayu umurane wetara 12 taun. Anggone ngimpi ora mung pisan ning nganti ping pindho sajrone rong bengi. Pak, aku kepengin melu ndika. Temenan, Pak. Aku kepengin melu ndika. Ngono kandhane perawan ayu ing sajroning impene saben ditakoni. Impen sing ambal-ambalan iku ora mlebu ing atine Abah Mardi lan pancen ora niat direken. Abah Mardi sing pegaweane tani utun iku setu 9 Oktober 2004 utawa tanggal 23 sasi poso wetara jam 11 wis bali saka sawah. Abah Mardi gledaan ing karpet sinambi ngenteni Bu Haja Siti Nur Alfiah
sebut wae Uminor, sing isi ibut masak ana pawon. Ora lecuwe Abah Marti dikagetake karo swara pating brengok saka arah sawah ing kulon omahe. Ing kono akeh para among tani lan bojone padha tandur lan daud. Abah Marti nyoba metu nyetitikake lan niling-nilingake apa sing dirembuk wong sing padha ana sawah iku. Uminor uga ora keri melu metu lan ngajak bojone nuju menyang sawah. Ing kono wong-wong padha ngrubung kewan sing lagi ditemokake. Pranyoto bajul sing bludut lendut. Ana wong papa sing nyongkeli boyo iku nganggo pring lan kayu. Ning boyo iku ora bisa diangkat. Aneh meneh sing dilesepi tali ing ngisore awake boyo lan diangkat nganggo pikulan, nyatane uga ora kuat. Mergo nekat ngupaya boyo iku digawa bali, ana wong loro sing kelakon dicakot boyo. Senajan ora nganti tatu jero, neng yo tatune metu getiye. Mergo mupus, sidane boyo iku dijarake wae. Kabeh padha bali saperlu mangan awan. Sedelo meneh papan iku wis kebak wong sing padha kepingin ngupaya bisa nggawa bali boyo putih, neng tetep ora bisa. Ngono jlentrehe Abah Marti. Ing wayah tengange, Abah Marti sing bubar mangan bali teturon ana karpet ngarepe TV. Nalika isih ler sedelo, Abah Marti rumangsa ditekani bocah wadon sing tau teko ing impene. "Abah, Abah. Aku kepengin melu ndika." "Aku melu yo, Abah." Kandane terus-terusan. Abah Marti banjur tangi, ngiling-ngiling impene. Banjur dawuh marang Uminor, "Apa bener impene ana hubungane karo boyo ing tengah sawah iku?" Abah Marti banjur nuju menyang sawah panggonane boyo sing isih disongkeli warga kanggo pring lan kayu. Nalika Abah Marti nyedhaki, boyo sing kebak lendut niku ndase ndengengek. Sakala Abah Marti njondhel kaget lan tiba ing lendutan. Boyo iku katone mantuk-mantuk kaya njaluk supaya Abah Marti nyedhak. Endas boyo sing maune ndengongok banjur semeleh ing lendutan. Abah Marti maca donga, nyenyuwun maring Allah sinambi ngelus-ngelus endas boyo. Abah Marti banjur nyoba ngangkat awake boyo. Pranyoto enteng. Sikile boyo sing ngarep ngrangkul pundake Abah Marti. Wong-wong sing padha nyekseni padha eram lan gumun. "Kamangka bobote mung watara 20-an kilogram. Aning diangkat wong papat kok ya ora kuat. Yen dicocokake karo impenku, sajake boyo iku pancen kepengin melu aku." Dawe Abah Marti sing diiyani Uminor. Saat tekane ing omahe Abah Marti, boyo iku diseleh ing jeding lan diisi banyu. Ning wengine glodhakan sajak ora kareman. Mula banjur dicolangke ing emperan omah lan saya dina saya lulut karo sapa wae, utamane bocah-bocah cilik. Boyo sing kira-kira umure 3 taunan iku mangane saben dina lele urip lan meri utawa anak bebek. "Saben bengi aku ngimpi ditekani wong lanang nganggo jubah putih. Jenggote nglawer tekan dada lan duweni perbawa.
Marang aku, wong tua iku kondo yen dheweke topo ana gumuk cedhak sawah ketemune boyo wadon iku. Wong tua iku uga kondo yen dheweke titip putune sing saiki isih ana omahku supaya aja nganti ana sing munasika. Jarene putune wadon iku isih trah darah biru. Ning, saka sapa aku durung ngerti. Apa siluman anak putune Prabu Tawang Alun, panguwasa tanah Blambangan sing kesdik ing paningalan Sekti Mandraguna. Ora ana sing ngerti. Dawuhe Abah Marti. Mas Yudi Nurdian, warga Kebalen Rogo Jambi sing mertakake boyo putih iku, kondo yen boyo sing ditemu Abah Marti iku pancen duweni aura goib lan ora kena digawe sembrono. Semono uga komentare Mas Suhaimi, warga Pakistaji kabat. Jarene boyo putih iku sajake siluman saka keraton Blambangan. Buktine wiwit biyen wis akeh sing berburu boyo putih ing kali sak cedhake Reca Macan Putih ning durung tau ana sing kasil. Ambo bener lan orane boyo putih iku siluman trah saka Blambangan apa dudu, sing penting dak rumati kanthi becik. Sapa ngerti wong tuwa jenggoten sing nitipake putune marang aku iku bener-bener rohe Sang Prabu Tawang Alun. Sing bago, sawise rong sasi ngrumati boyo putih, rejekiku tambah sempulur. Lan dagangane bojoku sing dodolan kasur ya tambah laris. Alhamdulillah. Abah Marti anggone tansah memuji. Nuwun. Mekaten wau waosan saking cariyos basa Jawi. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.